Aku lek ngombe-ngombe sampai nantangi kancane barang ngono kuwi jumlah onar nantangi kancane isin aku. Mending ora kekancan ritek. Niat golek onar ning jaba ora nantangi kancane. Ijen padha ijene ngono. Tantang-tantangan karo kanca desa apa meneh kanca plek tenan. Ngisin-ngisini wong tenan. Ora kok ngapiki jaman indak malah ngejur jaman lah bendino petuk bendino gapruk kok gasaan karo kanca kan rugi to wong ngombe iki oleh Mas ning aja resek karo kanca niat resek ning jaba niat resek karo kanca rugi bendino petuk raine goprak gapruk wis malah kerugian niat ngombe sir golek tantangan onar ning Blitar ngruwet ning alun-alun, ngruwet ning parkiran, ngruwet ning makam Bung Karno, ngruwet niat ngono kuwi. Ngruwet tok mek kur kancane dhewe kerugian. Kowe kalah malah ora kondang menang ngisin-ngisini kowe iki.